Babawor kepanjingan Prabu Puntadewa ingkang nalika semana matatji panglimunan kanggo syarat srana Puntadewa pinanggih kelawan Durmati. Mung syaraté manjing kelawan kilurah Babawor. Mulane Babawor sekti dadakan ing pengangkah lan pengangenangan bakal jujuk ana madyaning kraton Giri Pamungkas mboten kocap sine geganti kang winuwus. Ora kaya lakune mlayune Durmati. Bambang wetan wiso mirat dianar kokiloso mengap mengap ning pon saking mokir mertandanin wis bangun endi mertandanin wis bangun Gusti, Gusti Prabu Puntadewa ngertos menawi kula menika dipun citra kalian turat moko lega kenging menapa panjenengan mboten nututi kalian kula kebangetan banget Prabu kula turkang saya kebangetan banget jeng sinuwun Prabu Puntadewa le nyepelake kelawan aku lan jur aku arep nyelung tulung karo sapa winak yo ing asapi sinimpen taleng ing kalbu pambekaning warana ono atung kene iki ning alasku ngliwang-liwung mesti wae akeh kewan galak aku kok wedi banget lho kok lho
lu kok malah koyo kledang-kledang si bawor atobat-atobat lu kok malah koyo si bawor ya kumut-kumut. Lu kok orang tahu-tahu nih bawor ono cakiane putih topet-topet lah kang mongko ngarcopoto sing duweni cakio putih kimong jeng siniwon prampu pun totimo topet-topet lanjur ono lakon sing kepiye jajal tak perpekane ojo-ojo sing prampu mancing ngelaman si bawor jajal karepe si bawor ki kepiye tak kelumuhane tinggi ngaku.